Wong nesu ki maceme papat yo, iki kabeh berarti dhewe-dhewe. Aku sing nomor piro? Wong nesu ki maceme papat. Siji enek wong gampang nesu tapi gampang mari. Enek model. Gampang nesu tapi nek nesu gampang mari. Alah, mek rewang lho tekone keri iki semangkane rewang. Teko keri urung tangga mati. Kok kemulu. Nesu. Ora iki bar nesu ra kurang-kurang kok nonjok bareng to. Iki jenenge gampang nesu tapi gampang. Sing nomor loro enek wong gampang nesu tapi nek kadung nesu angel mari. Kejadiane tahun 2000 lho, tahun 2000 lho cengkel. 20 tahun dah ilang. Kowe nyapa ta ora takon karo mahal. Iki ora kelingan iki nyapa. Dhewe tahun 2000 mantu gede. Aku rek bang seminggu ndak boleh tak belani yu makarep. Lek urip bang seminggu bayangno yu tekon tuntuk wae ketemu maten karo aku ora dijak. Ora dijak ketemu manten tahun 2000 lho tahun 2020 dikelingan iki jenenge gampang nesu tapi nek kadung nesu angel mah. Sing nomor 3. Lek sing siji gampang nesu gampang mari, loro gampang nesu angel mari, sing nomor 3 angel nesu tapi nek kadung nesu yo angel mari. Rewang iki gowo nek klengak. Blas gak nesune bosok sing jaket. Sing paling hebat iki nomor 4. Enek wong angel nesu tapi nek kadung nesu gampang mari iki lho. Lho nesu kok oleh-oleh, enggak oleh didenda. Mula wong satru ki oleh-oleh, sing penting aja kunjul 3 dina. Bu, sampean satru karo ayah, heeh. Bu, wong satru ki salate ditampa, apa salate ditolak. Sapa sing ngomong Pak Lukman, lho kowe ora paham. Kuwi lek kunjul 3 dina, ibu ki satru karo ayah, jek entuk 2 dina. Kurang dina. Lah sire ibu piye? Tak tutupne 3 dina.